Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel iki? Maksudnya buntel jenenge klambi lek ya dibunteli nyawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggowan iki to. Oh iya iya iya. Ora jenenge kula wau tere bintang tamu. Matur nuwun. Umumipun bintang tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Sapa Sutresno paling ora to. Ora bintang tamu akeh dipapak banser kaya maling aku. Bintang tamu kok maling aku. Wis pokoke wong aku bikin mriko watu yen nikat. Kados nikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Nah, bintang tamu. Aduh, kremase teko. Nanti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Nah, kamu iki jare kan ndi moko lewat nang ngarepe ya. Nanti ora ngerti ya, Mbak ya. Nggih. Napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Nanging untuk memperpendek waktu. Lho sing digoleki pendeke. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol. Tol itu singkatane tol niku lho. Tol, sirotol mustaqim. Dalan kebenaran. Terus ada singkatannya tol itu tap on election. Apa mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung. Tap on election. Saat itu juga dimululke ketune tet jadi dia bayar pajak ning negara secara langsung. Jan lebih mripate iki ya. Ya sandake barang kok iso. Kalau singgah kok ora nek mripate. Aku gede aku. Nuwun lho Biyo. Nggih. Sami-sami. Wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo kaliyan Ibu Warsiem. Lah ya kok iso jenenge nggo Bonggo. Lah nggih kok maca pamflet story WA niku kok Bonggo niku wonten werdinipun apa mboten? Lah ya. Dadi cekel angel. Jadi iki nek Bonggo iki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa Bonggo kuwi ayo bonggo ra kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo niku wonten artinipun kiambak. Basa Jawa nggih to? Nggih to. Mbok menawi Pak Sutresno niku nggih wonten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak apa to Pak artine bonggo? Oh ngono. Nek Sutresno ngerti kok. Es ki apa? Ngono. Es menika nggih seneng ketulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar inggih purwa ngadang nyajatipun nggih menika kula kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Adivian. Iya. Nah, ini lho tak senengi ngene iki lho. Wah, jantenan. Mlepek Windu iki. Terus untuk menyambung tali silaturahmi boten ngemungaken keluarga kecil maupun keluarga besar nanging tangga tepalihipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma Amin. Amin. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Selompa RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Iya. Kepangan gas lho. Jan kaya bareng bensin. Enggak wae. Menika omongan persiapan sih. Wah, jantenan. Iki mote saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Adivian dipun saranani gelar inggih purwa dalangipun Ki Jatmiko Anom Saputra saking Surakarta. Iya. Apale kuwi lho. Kemudian elok kan anak duwe itu. Wis. Imane aja lho, aja kuwi lho liyane. Iman oleh. Lah itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutresno Dono Rasa Dono Weweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutresno menika pados rejeki. Amin. Nggih. Mulai ya larang. Ngono larang sapa? Bener makane kasar aku kowe. Murah ya. Sampeyan Pak Sutresno
Dari sini tak rencang-rencang kula. langsung batuke lho. Rompi kabeh lho, dhuwur. bening-bening. Ayo getuk-getuk kok gur sak mono to. Tak tambahi sithik ben iso nggo tuku kisi. Kayak iso gak tuku? Kisi. Ya. Isi kan. Mesti ya. Kisi. Aku malah pedih kan. Ora ngambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur es ya. Es. Hmm. Es menika selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rezeki ora dienggo dhewe Ora dienggo nanging dhewe. dienggo karo keluarga. Dono rasa. Rasa contonipun dangu menika nggelar inggih Purwa Ki Jat menika Anom Saputra saking Surakarta. Diningrat. Saiki isih loro. N menika. N menika nalisir keluarga aku Bapak Sutresno kalisir saking Bebendu, Ardoh saking Memolo, Durga Mendak Kala Sirna. Ya. Oh, sing pungkasan. Oh, olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutresno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun Gula Wentah, Putra wayah. Mbak Windy awit brojol ing ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutresno tansah pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Di 10.000 ya dungane ya diberi ya. Napa nggih? Lah iya no. Ya pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon iki 10.000. Wah, 10.000 kok iki. Niku kedah 10.000 Pak, menawi boten 10.000 mungkin jemite mriki boten saged mancing dene nikah. Napa nggih? Iya. Oh, iki kok kaya kasa sajen. Piye? Kok padha sing ningkung. Ah iya. Piye Mbak Eka? Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah langkung nderek tirakat wonten dalu menika pripun? Nggih, bakunipun aku Nggih. saged nderek dedonga biyung. Mm. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Adi Fian. Mm-mm. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, Ya. awal bahagia yang baru, Betul. dan menjadi keluarga yang harmonis. Harmonis. Tapi bener bangun gabur meneh. Apa? Tapi bener bangun gabur meneh. Ngomong apa? Kula parah cekok. Jadi Iya. kagem sinau awak kula piyambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutresno wonten nunen-nunen. Napa Mbak Eka? Harmonis keluarga cinta yang sejati. Cinta yang Tidak sejati. mencari kesempurnaan, Betul. namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Weh. Ning kesempurnaan kuwi diwae Gusti Allah lho. Leres nggih. Contohipun mbok menawi Mbak Windy Heeh. kage anyelatine Mas Adi iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Lah aku omah ini mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Yen kowe Mbak Eka, Dalem. jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Nah. Kula nggih sing penting iku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak meten to. Meter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter. Dadi arek nyium ya. Iya, kancane sih. Coba kangelan kowe arep menek pelem. Wis Ya nek aku nek golek bojo nek Penting panjenengan pripun? Ya nek aku nutur karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sementing ngambekan. Iya. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Hah? Kuwi yo ambekan kuwi. Tapi Lebih aja wis sementing ngambekan. dia tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Oh. Ngerti sejatine awakmu. Oh, padha wonge yo urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan kula pun pitados to, Biung. Pripun? Pengalamanipun Pengalaman apa? sudah banyak makan garam. Yo ora. Ya, menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten sanes. Oh, sanes seniman.
boten saling mengerti, saling melengkapi, sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden ngaten mriku lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah bojo kula menika kalih anak kula sampun mengerti baik ya. Terus gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung iki duweke wong akeh ya ta. Nek nang omah iki ya duwekku dhewe. Nah ngono kuwi. Lah nek nganti nika-nika lah kowe iku terus diputer. Tetak pindho. Boten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri salehah. Amin. Panjenengan ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken. Sawisaken panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih mun dilerke teh. Panjenengan badhe ngunjuk kopi. Dilerke kopi. Dilerke kopi. Ewadene panjenengan kok ngersake susu. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut kiambak. Nggih kadang kula sak lali. Kula sak lali nek bagian ing ngoten niku sak lali. Masuk lari. Nggih, lali, sak lali. Kadang kula niku lali kok mulih ngono jeblok ana bungone tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Ora ditotol tanggane. Mungkin ana ndang dibose. Ya, lah nggih. Istri salehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Kumpul makan lampu tak ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonen kuwi ya. Bojo kuwi contonen. Tenang kok Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngekake nguripe ya, carane nek nang Solo nguripe lampu. Ngekake lampu. Tangan. Bismillah. Bismillah. Ya iya. Mateni lampu ceklik. Innalillahi. Panjenengan sare aku gumun kok ya diyasinke. Mboten kok ojo panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Lah lek agem pemot kita sedaya apa biyo? Besok anu digo sowan marang ning Gusti to. Kowe ngerti ra? Anu Gusti Allah iki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenge ati. Halah. Ora kuwi rumahno. Jeratine dhewe-dhewe apa keyakinane? Halah. Gegawan. Wonten nggih. Nah, lho sing jeratine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allahe. Nah, cukup nek aku kleru kabeh. Pripun? Gusti Allah kuwi lho kuwi contone ning ndi ya ta? Gusti Allah nek sumateng panjenengan teng pundi? Nah, riko aku ndelehke topi ning dhuwur lemari aku lali, ndelalah ketemu topine. Gusti Allah ning kene lagi. Yo, ya ta. Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho. Aku lali ndelehke topi ning dhuwur lemari to, bar ketemu wah Gusti Allah jebul ning kene. Kuwi ora kok nganu iki jenenge ora kaget bae kopi aku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Oh, ngono lho. Gusti Allah ning dhuwur lemari ngopo kok? Apa sare apa piye? Wis jangan lu percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan kaya ngono kuwi. Gusti Allah ora mungkin sare. Ya sang buka sapa? Wis ya. Gusti Allah sare sing buka sapa tukang? Ayo, arep buka rono tak sirlok nggone. Iya. Baik ya. Dalam Coba akar nyuwun gunganipun sampean. Nggih. Tak wenehi kamardikan sik, ya Pak. Suaramu kaya apa mumpung para piyayi kene iki padha mirsani, ya Ta, sejem lenggaipun. Nggih, wah menika senaringan Sapa? rencang-rencang pengrawit tunggal laras. Lah kula hormati Ibunda Darsini sak rencang dipun tresnani. Iki pengrawit pelangi rasa. Kok pelangi rasa niku pripun? Dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya Ta. Oh, saking Ngawi ugi terus saking PDE nggih ugi nggih. Iya. Kae sing ndane sing mimpin kuwi. Nggih. Nah. Menika anu tembangipun dengan jumbo swasana nggih Biung. Nggih. Nggih. Apa bae ya? Wis. Imbangono katresnanku. Oh, ngaten. Dimbangi katresnane.
Ya kaya apa di atur sik Mbak Eka. Iki ana panyuwuran Mbak Eka kok ngendang barang iki. Waduh, waduh. Wis. Masa enak pamungsan ngundang barang. Piye? Enten ngundang barang. Engko anu Pak Mundar ngendang barang terus coba kaya apa? Pengen ngerti ceritane Mbak Eka. Nggih. Ya. Ya. Weh, kondalan. Oh nggih, weh disawet bukan. Nggih. Kondalan genahe lho piye kok. Ya monggo ya kondalan kon ngendang ya ora apa-apa. Wis diatur dhisik lagu dhisik. Yai sepuh sami tasih lenggah. Ya dikei libur. Bakune bengi iki suka pari suka ya Mbak anu Mbak Eka. Wes iki syukuran dalu menika. Wah niki ya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Terus mbiyen SMK iki digonceng nih Caruban dan sekitarnya. Mana lewat gunung-gunung jero gunung kae. Nek masalah kecantikan pun aku gak masalah ya. Iya. Padahal kayak mencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik ya to. Begitu kula Pak Yono nggih koyo sprene gak tau bel. Wis lali sae. Wong takmu ilang kok. Kok aku ilang opo kula ora tau dibusa. Oh. Malah dibusa. Nggih. Iya. Iya. Iki pengrawite sing lurahe Pak Diyono, Mas Yono. Iya. Dan iso-iso. Yo. Dhuwur ra Ayo iso. apa? Diaturke ya, Mbak ya. Nggih. Kamu yang sejati. Saben dina Lakone. Ugi kula aturaken dhumateng Pak Dianto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. Ya. Tuku Napa kan? yang rosok. Ngeten kan ngeten. Rosok sak longgar kena terus palu kena. Tapi kan ini Matur mbah ngono budal sini. Bu iki tetep ngomong karo anak-anaknya. Iya. Wah niku bintang pada masanya. Niku spesial Tanjung Perak riyen jaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho. Oh. Biung. Nggih. Iya. Iki wonten Tanjung Perak menika Surabaya. Aku sama nek digowe wakpe. Iwake yo apa? Wakpe sing ning laut niku lho. Oh, kana. Ah, iya. Luar biasa Bunda dari sini. Bunda Darsini. Nek ngomong karo adik-adike para putrane iki sabar mboten tau nesu. Kurang di nesu kok. Mboten nang wis muni gejek ngono wis. Ora nesu muni gejek ngono wis. Ah iya, wis tenan arep nesu arep ngopo ya to. Iya. Yo. Ampun Nebar lembuan wong asal. hati kurang bisa Pak, yo. Tanggapi pun ya biyo. Yo, Cak.
piye? Saben dina wong ngomong Goyangin saya. biasa di luar. Biasa
biasa di luar, biasa tanggapan di luar. Lah iya no. Ya, piye kok lari sih kaya ngono. Lah iya. Iya, metu kok Pak Dalang Jat Miko nang YouTube klik Pak Dalang Jat Miko. Sosisasi tanggapan kok iso ben swidak iki piye. Terus apa wae kuwi? Ya, awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok lari sih kaya ono ngabari aku larang-larang wong kok iso. Aku tekno kowe melu karo Bayu. Kalau Bayu nek kaselo kan ya boleh dong. Oh iya. Insyaallah iso enen. Ala diwedok iki wis tenan. Las joy. Pokoke ngono. Nggih, Pak Jat Miko sehat terus. Amin. Tambah kawin. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Wis tambah lak donga tambah bojone amine buater kok. Ah. Wes sampeyan mungkur, Pak. Nanti Aku aku sadep mulon. oh nggih panjenengan kan lak yo ndang mesti netepi karo tulisan nomor 5. Maksudnya kadang mulai lak nggih badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah kok badhe madhep ulon ke pun menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki adep mulon tak sore ngalor ngono lho. Oh, kok iso kok kuwi. Ayo kene. Iki ana rambutan. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Akan. Iya. Piye kare kandungan kersa kersake ngono kok. Cepake sik, monggo Mason. Monggo. Dhuwur, Di di atas. Nah, Tapi Mas. gini. Dicepake sik. Cagak meke. Karo rancane di anu paling unik Niku ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Pak Sutresno wis tepak pindahan ngersake kula kendang. Ya sing ngancam iki ya. Wis ngancam iki biyen kae ayo. Kiri lah. Kedang ngendang Mas. Niku kendang ya Pak. Pajak Pak Sutresno. Kula kendang lho niki. Ya ya. Jadi tambah bil. Sowan mriki niku malah ora pikir masalah diri Pak. Sing penting sedulur anak ya, Mbak Eka. Tambah apa? Iki matur nuwun kok iso ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Ade iki mbok lunasi aku ora Tidak semangat. Pak Tresno iki nek Ramadan weweh Ah, iya. kiyaine ikhlas. Niku diniati ibadah. Oh iya no. Kadang besok ben nggo Sadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo padange kuburan. Nggih. Wes. Kulino dono weweh ya ta. Aku ngono ya uga seneng dono rasa. Dono rasa. Aku ngkeki rasa-rasa karo sapa ki atau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Oh, lho jenengan iki beda kok. Wong anggere nek sapa sing rodok mening sithik disayangi bar kedaden kok tinggal. Nek kanggo contoh. Kak, Halo. langsung buka wadi kak. Boten. Kuwi wis zaman rono-rono. Wis zaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Lah iya. Nek duweke ado kaya ngopo ya bakal disedakne. Rungokno nang winang. Anggun, Kyai. Kaya Mbak Indi ngene iki. Andani aku ngomong ngene iki ngomong kok aku ndongakno awakku gak dijur kok. Lah iya. Ya, gini. Dan Kyai kok oron. Ayo. Mandi ajur-ajur. Nuwun ndelok kan YouTube ngono kadang iki tenan pura. Iso rupa aku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku. Kalau roll-on iki Kados ngendikanipun panjenengan. oron. Oh lah, roll on iki kelek ya. Heeh. Reksona aja Iya. Sama rupa aku koyo pentulan. Dicoba sih. Oke. Nah. Kuwi anu no, kuwi kudu ana cagake no Mbak Eka sing anu. Kenapa kalih nembang niki? Lah iya no, anu sing nyekel iki Mas Eka Mas Manto. Dicekeli iki. Apa sing sarambang dipun rencangi Mbak Sinden sing rambang kedua mungkin. Oh ya, ngono ya. Cocok. Iki wis, se.
Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, ini. Si Abang, enggak sih. Aduh, kemarin jeneng ini, Anggun karo Yayi jeneng sih ini. Lah, yang dipersani. Apa iso? Nah. Dibunaknya Mas Manto kuwi. Lah, dulu mau sih. Karo Mbak Eka rasa berdek. Mbak Eka wis jinak. Masa mesti kok singo. Dua karo kanca-kanca iki lho Mas. Masa aku rosiden aku ya duit aku Mas. Wajahku singreng kok bisa. Manis lho, Eka ki manis lho. Oh, masa aku manis. Tenang. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Nah, ini. Dites riyen lho mboten. Oh, ditesik kendange. Nah. Tang dudublek nah coba. Kayak ngapa? Nah, wis. Padha dibatasi sithik iki anu kurang-kurang banter gitu kurang banter ya. Nah, ini. Nah, yo balane tang dudublek. Nah, blek dudu tang. Jangan kayak iso. Iya, aku gumun aku somong lah. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Bang, Tuku gedang. nang ndi? Lah iya nek anu nek prosono. Lah iya. Ya. Sing sabar ya, Bang. Bang, ya jangan ya kok iso iki lho gumun aku. Ngandani kendang iki kaya iso. Aja mau nendang nyopet lho iso lho iki. Ora padha raiku brangas. Ora. Wis pokoke manis kok nek Mbak Eka. Wajah little body. Hah? Apa kuwi mah little body? Gatek-gatek little body. Kenapa lho, Pak? Iya. Nek ning pantai. Terus Mas, Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya kok. Dino dicukur gak berak rambutnya. Bun. Suaranya ngomong. Pak Bambang potong rambut. Kok suaranya beda ya, Kang? Iya, rambut ning panggonane rambut beda. Oh. Ana perangan rambut ya. Ana ning muspaka, ana ning kelek, ana ning dada, ana iki Mudun sithik. Nah, terus rambut kentol. Pentol, ayo, terus dhuwur dada, iya ta, bringos. Brengos. Bring alis, kumis. Warna-warna. Akeh lho seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso ngomong coba? Gak iso omong. Gak iso ngomong piye? Coba. Enggak ya iso omong. Coba. Hah? Kok iso dulu? Coba. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti ora? Wah. Ngerti ora? Wah ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe apa kenek telek? Iki ya sama iki. Pripun? Nah. Pripun iku? Aku kena telek sithik. Iya. Ayo. Iki? Ngerti apa? Pocok. Mantap. Ayo. Oh. Oke. Yo. Anu, podangune ya, Kak? Nggih, lah. Kok presiden hebat-hebat Bandung kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik, dikenalke sik. Wonten UNS. Dikenalke sik, Mbak Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Pak Jalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Iya. Alhamdulillah. Iya. Hah, malu seneng aku. Yes. Dari Tulungagung. Iya. Terus ngelerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam
Mbak Yayi. 我是好大叔。 Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng loh. Pripun ceritane? Gimana? Ngomong coba. Ngomong, Dek. 我是好大叔。 Baik, saya baik-baik saja. Oh, kate kaya awakmu wis mangan bakso ngono kok saja. Kurungan sik to, Kak? Kurungan sik. Coba ngomong. 大叔你好吗？ Lho, baksone regane pira, Pak? Kok iso baik-baik saja kok di. Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Nah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上义大学。 Oh, tahu banget Ora ya. lulus-lulus kasih tak suwe. 上义大学在首尔，知道吗？ Ngerti lah. 首尔知道吗？ Oh, nah aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Pak Yayi? 对。 Oh, kowe. Oh, kowe anak ketek, kowe. Kowe. Kowe anak ketek, kan. Iya, Ro. Aku ketek karo bro. Lah, Iso sama sini. Oh, Mbak Yani saking UNS. Jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Jadi ini tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa slengean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kowe ngono kuwi. Dan hebat. Kudu ditulodo. Nah, aja mau nyindian tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Winong ya nang UNS. Mbak Winong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Nek daftar sini, Bahasa sini. oh neng anu, kuwi neng awan kuwi yo. Kuwi neng komputer. Kan komputer. Nek bengi, ya kita cekal terus dihukum. Ngomong-ngomong nyelong komputer. Bahasa sini kan riyen zaman riyen presiden pun Mbak Gondo Dharma. Lajeng nate menika sawargi kinarto sabda. Nate ini kan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh. Lagi ya dalang Dalang yo. wis meninggalkan. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Sing disidani wis anu kabeh sedo, iya Pak. Lah iya. Dipet-pet kuwi. Mulo tak kandhaki mau ngarep. Iya, Bang. Engko nek sekirane baterainya rada mleret dicas meneh. Laku batu. Yo, baik kan kaya mawon. Yo. Potang kuning. Argentina. Apa? Ya. Maka Iso awan ning omah wis ora ngesan. Uyu golek sing gak sayang.
Ini tak del. Tukang adel. Wes, matur sembah nuwun. Menika tembang menika kula kenakaken ugi Pak Pomo wonten Jember. Ini ngersake tembangé ae lho. Aku kancaku mburi kuwi. Nah iya. Mumpung budal sini nggih anu pareng rawon. Nah, iya. Ya kok nggih. Kuwi mau nyuara terus. Ku nek kebanyakan nyuara kok ndak pernah dadi beser. Karena menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu berbicara dan tentang yang ada ini nanti bisa sakit tenggorokan. Insyaallah. Matur nuwun. Nah. Kita mulai sampun. Iya, enggak sih. Mas matur nuwun. Nah. Wah, pun ndang lho Pak Tresno. Wah, nggurian nggih. Ya no. Nah, beneran sih. Ngomong Kiai Putri aku di kelas kalau cilaka malah gini. Wah, nunggu lho Pak Tresno. Kilo tambahane. Pamitan kula ngomong Tambahane iki. kilo. Wis menunggu sik dikon namburin apa mriki. Lah iya, mulane kuwi. Nah lho, Pak Tresno kula jariin. Iya. Tinggalkan Tresnan. Nika saking Mas Mekar, nika kamasipun Mbak Titik Nurma. Oh nggih, masalah. Mbak Titik Nurma niku kolomben penyanyipun Pak Dimantos. Nah, sing sido apa ora, Dik? Jok sembrono, Dik, ngene kae, Bang. Ah iya. Coba diaturi anu. Ya, Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong ini spesial jaranan nak. Nah, iya. Harus apa, Mak? Sing durung Dek, anu. Sik wanda mau wis ya. Wis, ayo wis. Yuk, anu sing cerak Mbak Ika dicoba. Bisa apa kayak aku malu tepung aku. Nah, ini jenenge sapa, Mbak Ika? Mbak Eka. Kenalin sih. Namanya siapa? Jangan takut-takut, Pak Dalang sudah jinak. Ini kok anu nembe ndere ajar iki tekok karo mbakune manggile apa? Pak apa dina tak gadi ae. Kok yo, mbok yo ngenomke sithik ngono, Pak De. Iku di anu sepuhke kok terus ngono nggih Pak Punden. Loh, kok lampu den piye? Dah dipun Pak Pundi-pundi. Oh, iya. Kalau ora bener iki nggih leluhur kok. Lah, malah. Derajatipun inggih Oh, ingkang luhur. kuwi to. Ya, jangan tenaga. Wis, pelawak ya nggih. Nek ngomong iki gak. Kene, berdiri, jumeneng. Kene, karo Mbak Winong. Kowe gak biasa Mbak Winong. Carane joget, arep pengen joget piye? Arep joget nyeloter ngono kae. Wah, Mbak Winong bisa. Arep joget woyo-woyo bisa Mbak Winong. Kene karo Mbak Winong jumeneng ya. Nangkani Mbak Winong. Ninggal katresnan. Ya apa? Ninggal katresnan. Apa ya? Tidak melakukan. Ya, ninggal katresnan kembangangan ini ninggal katresnan lain. Gini. Ninggal katresnan. Ya juga kalau lakone Winong dong. Apa Pak? Saya kenapa? Kenapa, adekku? Pak Jumbo iki pripun? Tegese lagune kan ninggal katresnan. Dadi sing ditresnani wis ditinggal. Yang penting Cek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak. Kemana? Sama AA. Siapa? AA Zat nih dong. Ya Allah, Iya. ya Allah. Kurang piye coba. Bukannya kakung Pak saya manggil. Hai. Kok kakung nih? Jenengan seorang kampung pulau. Kakungnya umurnya berapa kakungmu? Coba. Umurnya 70. Oh, lah, Busep itu asmaku kok. Dibalik, Pak. Nah,
Ya, tinggal Katresnan. Dik siapa namanya siapa tadi? Naza. Naza. Dik Naza masih sekolah? Masih. Ya, ya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Oh, diisi. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Tegese iki diisi ngene sing bener ya, Pak. Sekarang ini Kak, kan mana Kak? Ganti anu karo Kak, karo dibimbing karo Kak. Gurune kan Kak. Mboten kok. Heeh, piye? Kula anu remen naik panjenengan ke daku kali di Nazar. Piye? Ning anu jajare kok kon kene wae melu aku. Mm-mm. Kula dadi presiden kan pek dhewe bae. Ora, masmu kok pada Lagi dosa. dipek dadi presiden dhewe ngoten lho. Oh ya. Dik Naza ini. Dik Naza. Rumahnya di mana rumahnya? Jepara. Wah, jauh sekali. Bisa mungkin? Ukir hatinya. Berarti bisa mungkin di hati Bapak. Oh. Iya. Ya jangan apa-apa. Pak Zat niku kok dukir. Kali saurunge dukir kok diam klasik bar dukir dipernis. Nggak apa, cek ide iya. Pokoknya nggak usah takut, gitu. Itu ya. Kalau ngegambet yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan bayangin apa-apa. Yang penting itu Nah, gitu. Dibayangin. Nggak usah. Jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Oke, semester 2 ini memang harus banyak apa ya istilahnya harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa Kak? Bosan dosane. Banyak serawung itu banyak bersosialisasi. Tapi lo kayak Silaturahmi. bersosialisasi. Bersosialisasi interpretasi sosialisasi bos kayak omongmu Nah, jangan ngaruh ibu-ibu PKK ini kan. Ya, diatur ya. Coba aku ngetes suarane Dek Nazale. Dek Nazale. Apa Dek lagune? Ya, coba ayo, baca deh. Ya, apa? Ayo. Kendang itu kendang sang. Yuk. Kok Dek Pinang sewe? Yo. Turahane iki. Pak. nangis sajroning atiku nalika Apa yang dengar?
Terima kasih. Mbak Eka, sini. Oh nggih. Berdiri lagi. Pak Janito. Mbak Eka iki yo duwe murid to sebule. Boten murid nggih anu rencang adik tingkatnya. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Niku derek seneng mawon to Biyo. Nggih. Rencana memang sakniki tesih gelem madar sinden. Betul. Nggih. Nggih, laras pokoke disetuyung ngono kuwi. Nek perlu dipecuti. Cuti kaya sapi. Tegese dadi pangecut iki lho. Oh, riyen kula wah malah dereke bar sing niku lho ora rupa wong. Wah, sapa? Dadi kula Ora rupa wong ya sapa lho. arep melu macak kaya kancane dandan masaku yo tak kei wedak masaku ben putih malah dasare kulit ireng malah dadine klawu. Nah, dia nang banyak dandan sing jadi ira sing ngalisi nggih. Ora ana.
Oh, ditakai. Gue masalah iki kayak benges. Terus sing jari Pak De Mangun sing ngegong kuwi. Nek dadi kan sing ngambeni aku ya dhisik ya. Ora masa iya. Masuk lali. Nang ora sing ngomong biyen jenengan. Lah iya, jan cilik tak iki bar gede kok ya jan semono. Ada dinding nganti sak menika. Andal-andal. Ini pacar le. Ayo. Nggih matur pranipun. Ya. Dukunganipun tak jagi kok. Wong iki dhewe mulai iki wis sampeyan mulai. Anu, engko bab lelagon diaturke nggon-nggon ya. Ora nggih kanton jenenge ana tamu tesih sami. Lah iya kok. Sami lelenggahan jenjem. Kok pas gara-gara kok tak kandhani. mesake cepet ditonton paten ben Dalam wedok gimana? Iso Lha piye? dinginane cerita kok. ora pengaruh. Ada delok cah cilik-cilik. Kok iso? Kok mburi kelir. Jadi Piye? delok kok mburi kelir iku lah dalange wedok uluke gede ngono. Suluke. Lah rune ngono. Lah ya suluke gede Kan gandung. kecil kayak iso omong. Malah itu uluke gede ngono. Lah nek ku carane omahku ku bocahe rene terus tak jedel anu ilate apa dipadake sithik. Wis dadi cecok. Lah iya no. Dadi anu suluke gede. Iya nyanyi ngeten kok. Nek dalan wedok iki tenan kok bebas hambatan. Bebas hambatan. Lah iya. Kok saged Ya nek lanang ku harus iso tumpangan iki ana sing gendeng, nek wedok bebas. wah, nggih tetep enten. Kok iso? Pamane dalang kakung menika menawi keprak kan enten sing ngewu-ngewui. Lah iya. Kadang panjenengane wong keprak, kelas konter kadang muni matus barang kayak kalingan. Sama Jago. Injek ora aku lho. Kalau dalam tetep nggowo lato-lato barang kok iso. Sama wedok malah angel. Sabutane mesti ora trampil kaya piyai kakung. Heeh. Sebab arek sabetan yo enek sing ngiwu-ngiwu. Ngiwi apa kan? Stenmik. Pempek. Karena digandolke ono kene. Ya iya. Sesuk nganggo clip on sadana wedok iki ra. Iya. Ya baik kan tutuke gara-gara ya. Derek ke biung. Yo, tutuke lakon sih, engko gara-gara nah, yo. Monggo.